segala ucapan pasti keturutan, ora disangka lan ora dinyana, ora disangka sangka ora dinyana. Sun moli jodoh sugi harta benda
lekas tubare mangsa bae tangan nibani badan dasar jodoh ana ning tangan Tuhan kaligane sungkan ngajak pegatan
jengkelin jalan-jalan, diledek ngajak tukaran, nganggepi wong murahan, karepe lumayanan, nasib diledek ngajak guyonan, nganggepi wong murahan, karepe lumayanan, nasib jadi omongan, mana tahan lawas leguan, biasa uri bareng lorowan, pancen susah jadi wong randa, najan uri bebas merdeka, akeh wong salah
yen wong lanang ngupai janji aja dianggap iku pasti sebab yen lagi demen wong siji lalen karo demenan bengi. Yen wong lanang ngupai janji aja dianggep iku pasti sebab yen lagi